Pak Giarto, kelinci ucul, asik. Pak Yudi, we we Pak Gial, kita kendil. Monggo Pak Yudi, Pak Dodo. Play monitor Mas Yanto play sampun absen. Sampun. Ayo. Oh durung kok. Durung kok, ndek wae DP. Oh Pak Giarto, monggo. La jepulane Pak. Sampun, lah kok jeneng toko sak lho.
Ayo absen riyen. Niki sampun lagune. Sampun, monggo. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Tuan rumah Pak Yudi. Ayo Pak Hajat. Mas Yudi Cukring. Masih bersama dengan campur jelas nada. Masuk diajar Yudi sama ibu katanya tadi mau joget. Pak Yudi, ayo joget. Belum. Tapi lagunya masih ini toh. Ayo gayeng ke. Oh ya. Catatan. Yo. Ayo Mas Dodo. Saya menaati Pak Yudi. Monggo Mas Biarto, Pak Yudi. Ayo Pak Yudi. Yang lewat aku kelingan kupuk air biyen aku leret. Mas Yudi Pak Yudi. ning cagak kopak tulisan warna abang tondo isih legan
Wis. Wis. Lagune nemen. Oh iya nemen ya. Catetan. Catetan. Oh kurang dhuwur. Catetan. Oh samono. Ya. Catetan. Slow. Sajrone. Ora lukur. Tur-tur saya marang ati. Maju maju maju. Mundur mundur mundur. Bubuk bubuk. Yo jelas nada. Jo. Ayo yo. A. Kiol tak kendil masih bersama dengan Yati Megalawanti yang Indonesia Berau. Jos. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae awang angel dilaleke riwayatku Sing ngersake sinten Ki Bokil Adi Prayitno? kenalan dhewe. Anje. Kene. Gel iko gel suka-sukane gel. Iki bogel mania kabeh kene aja wedi. Iki Tenang no pikirmu ora ora dibrakot kowe engko. anje. Kenalan kabeh. Ora apa-apa ora bakal. Aku Maju maju mundur Bokil mania, semasuk
Latimu ki nek ngendi? Ati kene kok nyileh gonku. Lah ya kan atimu to mau ke. Atiku kok. Atiku to. Rasa dicethake ya muga-muga dikasih kesabaran, keikhlasan ya Gil ya. Heeh, niki begal mania sedanten Aku iki. ora kesusu lho. Ora kesusu. Lah sing akan buru-buru sapa? Aku jek pengen awor kowe yo. Oh ya wis baiklah. Ya jek penak kok. Ya. Hah? Nggih. Lah nggih, begal mania matur sembah nuwun buat ibu-ibu to mriko matur sembah nuwun. Pak De Susilo, Pak De Pardi, Pak De Bubuk, Mas Antio. Lagu apa nih Mas Tepos? Karo kanca dhewe rasa ngono kuwi ra apa-apa. Pak De Susilo napa? Pak De Pardi. Monggo. Godane rondo saged. Mas Antio napa? Siap. Napa? Derek mawon. Oke, baik. Oh, terus keriyen. Aku ngenteni yo. Aku ngenteni margaring janji-janjimu sampeyan aku bisa nabani lara sembah nuwun bogil mania weleh-weleh lho wong kok ngene kok enek sing ngepen barang lho Mas padahal aku dhewe iki nek monggo niki pasukane sapa Yanto bagus dhewe Yanto piye ganteng dhewe Yanto ganteng dhewe Yanto merengut wae oh merengut apa merengut Yanto wetenge luwe Yanto ganteng Yanto bagus Yanto ireng oh, Yanto elek lah dalah kubuk asmara Mas ayo ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam susu perawan rasane ra karuan susu tari betune mung sithik apa kuwi oh sithik kubuk asmara Gus ayo lo spesial Bapak Susilo Mas Antio monggo Mas Darmadi monggo Pak Mas nada Yen liwat aku kelingan Kok kae biyen tak goleren Neng cedhak tebak tulisan warna apel tanda kasih sayang
Jos Mas Sandiyo Atur nuwun. yen lewat aku kelingan tuku kain yen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih legan Upuk kae nyimpen wadi piwe biyen tumeka sak upuk kae kebak crita wayang wengi nganti gagak rena Sampun. Ora diblabaske. Manuti ya Mas Sandiyo, Pak Susilo bablaske napa? Lah napa? Blabase napa Pak niki? Parti, Pak Darmadino. Lungiting asmara. Suwuk sik ya Mas. Lah nggih. Cadetan.